Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama gendut. Tengmu ketok Kowe nyapa, Bang? Sosrok, Bos. Sosrok. Sida minggu berarti. Insyaallah minggu lho. Ki engko bar sosrok kok kene kok ndi? Ning ndi kok kondi? Pindah ngalor kono lho, Bu. Piye, Mar? Sanggup, Mar? Terjemahan to, terjemah. Iya. Engko sing kene sik diget sik sing pentinge. Ya. Sing ombo sik kono kur pirang gulut to? Patang gulut. Ya ora, Bang. Tambahi kok, Bang. Tambahi 2 gulut ya, Bang. Patang gulut. Ki wis bar disosrok sing dhuwur wis bar ki. Lahane kurang piye, Bos, iki, Bos? Ngene iki, Bos. Ndang komenan opo, Bos? Kurang piye? Engko iso di benahi neh, Bang ya. Komen, Bos, komen. Sama-sama belajar. Gak yo, Kom. Kowe nggonemu tonjo kapan, Kom? Sak wayah-wayah. Kok iso sak wayah-wayah ki lho. Sareng poso. Pokoke saurunge poso iku kudu wis kabeh. Ya kok iso bareng-bareng ki lho, godak-godakan lho. Poso iso. Kene. Ki, ini Bang Jos, Pak Komar. Ngene Komar. Minggu Senin Selasa kuwi to, Jo. Urut iki. Lah sing kono berarti bar kene langsung rono. Tonjo nih. Berarti sedina kontrake tonjo Mingko cara anu panen bareng neh, Mar. Yo bareng kakek dina anggap ae bareng. Bareng karuan nek nebasno wong siji. Ono menake ya. Ki jek rong kedok, Mar ya. Rong kedok. Teluk epi lah 11 bulut ya. Yo 11 bulut ngene to. Kuwi kate nyirate bapak iki. Yo karo noto. Kan Nah, udan malah istirahat. gak kena udan malah halah bubuk tenan to le nyosrok. Kayak sing anu di band. Dilep ya. Heeh, sing ngono iso klothok-klothok suarane. Dilep karo bangkos wis sing isor akhire. Nek terase brunggal-brunggal apa ngratakno ya gak rata lho. Terah yo pas grotal, Bang. Yo tangane wis mlicet. Tangane loro kabeh lho. Nek terah yo ngratakno ora disirat sik kok. Ngratakno ngene iki disirat sik tangane ben gak loro. Ning tangane iso tipu wis malehan. Kelonggonamu wis rata lho, Mar. Ngene Pakmu. Dak ya lho. Kan nyosrok kae yo sruk-sruk ngedelet Bang. Sing gak menak ndi? Ki engko paling sing ngisor kono lho, sing rada ngendut. Bang. Ngisor dhewe. Kai dapur pertanian, Bang. Delusit to, Pak. Ki nggone kangamu gak didelok iki piye? Apane? Brambange. Wonge jere rapat, jere Komar rapat arep apa jenenge pencador. Masa kangamu bakal mencador ya? Jere. Rapat Penting. Masa wong penting? Iki wis mbok buka kabeh ngono. Sitok tak buka sitok wis gembrajak kowe wis arep bek kok. Wis bek ya apa to? Begi bukan nyirat sowan nek bukan jiwa. Kesuwen opo? Ini share lho iki. Masa ser? Share kok bulutan sing munggah iki. Udan ki banyune sebek. Lah bukamu ndek kapan isuk nggih? Ya ora udan-udan ki aku nang sawah mlayu nek. Jadukmu gak yo. Alah malah kok jendang kok. Gembel malah nek belahan. Ki, Bro, kurang kene iki. Sing kudu sosrok. Ki nggonamu akhire mbok dol ngisor kae. Gung ngisor Lho, lha yo mbok cemplong kae. bertahap sik ben ada anu. Ndak kae nyapa mbok cemplong. Lemahe beda garing. Nek ada cemplak gak ada garing. Berarti wates kok ndi? Kok kuwi? Atas suket-suket kuwi tak padha kon Pak aku.
Carane terong kedhok tok he. Terong kedhok tapi terong kedhok gedhi yo. Kuwi sok keriye karo tungguine. Endi? Niku pemat. Sing ngisor. Keri sok ditanjani. Oh, berarti ngono kuwi ya, Bang. Dicemplong sik malah diumbare ya. Yo iya to ben kesat. Nyiapno brambang iki, Mbak. Gak Apa terus itu? Lahane song. Dicemplong terus ditraktor. Enak senggange wah wong nandur brambang. Heeh. Oh, nggo ngetos anu berarti. Ngetos, cara anu ngetos lemah lahane. Tunggu ngetos banyune ndang pero. Ono lho. Dong jolo dong. Ngono. Ledi. Lah. Kok ndang pindah rono barang kok iso silak poso ki. Poso kurang-kurang. Rebu posone. Rebu? Jemah. Jemah. Tanggal 19 oh. Jemah lho, Bro. Iki wis jemah kerang dino lho. Kowe poso ora, Mar? Mulane kok. Lah lho, langsung ngene rak ya wis e. Iku nak tak sosok besok buat tele-tele. Pura-pura biasa. Nek tak sosok saiki kan Cek rada bagus dino. santai tenan. Gak susu oh. Terus ya tak kenyang-kenyang. Tak kedalan tengah. Digawe dengan tengah. Steklok, Bos. Gede to. Nek aku jek anu, kowe lho tong. Gak Aku aku. nyemprot malah temek lah. Ora fisik kok wi. Wisik telek opo. Eko. Wi bar kentol iso teko kene ya. Tapi nek enek banyune gak apa-apa, Bang. Iya nek banyune. Kae sing ning ngelorke gek enek banyune iki sakmene iki e. Demben kan. Lepas mlaku iso. Alah, Aku gilep-gilep ngene iki wis rasa gak wani. steklok. Apa nek gak ombo tekan kono kaya piye. Gak nyeko ora iso nek ning isor. Enggak kena disengko nek nyemprot iso. Tapi nek ndang dhuwur iso. Tapi jane luwih apik kok ngisor e. Yo iya kok ngisor kan Rakete apa no ketok. pinggiri barang ketok. Ya kuwi. Kae nggone anu ke di traktor nyapa. Bisa terus kegedean. Ya wilo. Suketmu iki gewak pisane. Mar ngene Pakmu iki. Mau bingung lek ngarit. Parita. Nggo brambang. Gampang kabeh nggo apa? Ya di nggo anu plafon Bang. Ambruk omahe oleh kaboten. Kae wis kadung crentel tenan dindi kok. Njawine wis teko, Bang. Wis dibridel wong dedok nek. Iki ndek bengi tekone ya, Bang. Serana ngebut lho dina-dina ki Mar. Wis gak nek waktu anu. Nggih bareng pritil bareng. Nyak sapro gak nek inguk-inguk rene. Nek nggon aku ke wene ku dhewe ke nek dhuwur-dhuwur ke. Keke pira Bang dadine? Mbok timbang. Urung tak timbang ora kuat timbang. Nek ketoke timbanganmu kae pira mentok? 40. 40 berarti kayak enak 50 kae. Nek gak kuat. Lumpur. Sak kok bek kok. Wah, urung. Jamare ya cilik-cilik ya dadine. Iya. Ngomakah. Kuat apa sing saprole njunjung sing gak kuat. Lah wi lho. Wimbo nak wi. Ngomongnya jeri gak kuat Bang timbanganmu. Paling saprol sing gak kuat junjunge. Masa? Nak cak mono kae mestine nak bek netel 50 ta paling. Sak kae. Wong dek iki ki sik gurung dibeki nang senek-senek kae ditimbang saprol ki 17 lho, Bro. 17. Terus dibeki nang senek-senek kae nang iki. Paling ya 50-an wi.
50-an karo kowe ki tuku piro? Sak kental. Turah wene kuwi engko turah. Iya ya karo sing anu kuwi cilik-cilik kuwi kok babar Tapi engko sing anyar tak kek nang dhuwur. sing anyar. Sing cilik tak kek. Thailand kabeh ya, Bang iki. Yes, Bro, makasih udah nonton vlog guys. Gue dilanjut vlog selanjutnya mbuh ning ndi. Engko pas ning lore ya. Bang. Konten ae. Wes assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.